lan agama hampir buta nyaplok manungsa. Sengsara eling-eling sira manungsa mula tansah padha waskita mudhi ilmu wijining cara kang migunani marang wong liya. Eling-eling sira manungsa ayo padha ngekertosa aline kang maha mulya urip bejong alam teko sing becik bakal ketile sing ala bakal ketara ing donya luwih dosa mengko kowe bisa cilaka sing becik bakal seloi sing ala bakal ketitik sing ala bakal ketara ning donya gawe dosa